Indai sasono bali asri lamun jinondro panyaya
lejeng Purnomo Sidi. Sinan Bromo ing Siwa sing kartaning pakurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma Sehingga dalam nugroho ingkang kemarin Gusti Kang Mohonoso sarta mabardaya pangaripura mugi tansah kacipta sanindya sajuwanda ing jiwa jangika sedaya lan waladin sabuwan para sesepuh dalam para bini sepuh ingkang saged tansah ames bukti dhateng kaoyaning kautamin satu ilaben. Para pangembating raksa miwah manggalaning bangsa ingkang kinarika minangka pangayomaning kawedasan kuwi latin wadha para jambu satu pangesutan saka para pangarsaning kapitadosan para alim para ulama mewah para kiai ingkang siang pantaraning ati tansah tetra tubuh dhateng tuntunan suci nyangka panuntune mangestuning Gusti satu luhur ing para sarjana para sujana dalam para sujananing yata ingkang wonten pinugraha inggih karo marges ing gereja satu bagya ulama. Para bapak, para ibu sedaya para tamu sedahan ingkang pantes tampi sagunging pakurmatan. Para kadang reja kadang puja ingkang tansah tantut mlebet ing samubarang karya satu sutresna. Sumrambah putra ing uprawayah ingkang winasih. Amit pasang wali mantabe ilo dino sinabena ilo duniti nekita tulak pandu. Kinen lulo kanthi andhap asoring jiwa rogo tansah lenggono nyadong supaya nuwun ingat sapa ingkang tanpa pindha. Ini karana sampun kumawani cuman bawa ingat sapa panjenengan sedaya miwah angempil kamardikan panjenengan sedaya anggen sapa kecet sengeta imbal wacana sakruwang mboten ateges kula silar saking Rai Subasita tuwin nilar tata krama inggih hari paranipun pemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Teguh Sabit Ibu Robi ingkang katemben pami nugroho ana pusing nomor saperanganing dharmaning kerja keparangakit saha mulya mahaja supa hamlimo posisi Lintas pitus atmut sobutunipun ingkang sinambating wangi ahayu wanita pamuji kajatu promo kalian abagus siswanto atmut sojalur Bapak Basuki saling ibu ayam ingkang dalam wonten ing pratah
Inin kula ingkang kapitejo sinarya kewan abuka warani supa naning cara engkah waranting ponjo minangka pangdiwara. Panjenengan turut rakitane kota adicara paewahan pahargyan pikalenggahan Anang saderengipun ngandharaken mengkaji sipahan kula ingkang sapata lenggah panjenengan sedaya. Langkung utama sumangga sesarengan mujasa ing saendah pepodo dalem Gusti ingkang akarya rupa. Ingkang sayata ngantos raina wiresi wiyosa dalang nugraha samya pinanggil jengandika sedaya. Kawilujengan punika mamugi tansah rumetang ing ngainan dalem Rasulullah Muhammad ibni Abdillah Surambah garwa tuwin putra Ingawit kula lan panjenengan sedaya punika namung jejering kita sawetara wujuding janma lumrah ingkang tansah setya tuhune tindak lampah. Mugi panjenengan sedaya kula tampi sing pitulunganipun wiwit loka para dumugining Bapa Minjak. Amin ya rabbal alamin. Sangyaning para tamu kakung mewah putri ingkang dahat kalingga murbaning akrami. Kemarno buhangan darangan urut rakitane kota adicara paewahan pahargyan ingkang badhe lumadhi pikalenggahan pundi anenging pambuka minangka tumapak ing kota adicara. Kula manaping menang pinanganten putri saking sasana busana nedya kepareng manjing wonten ing sasana Rinenggo. Suwasa rawuh menang pinanganten kakung saking sasana Palerman nuju wonten ing sasana paewahan. Prapta ing sangajenging pariwarna kandhek lampahna inen kewarhangan ditata adicara tinampi ing kalong penganten kakung. Purnolong dinampi yo kaadanan tata upacara panggihing penganten. Sinambung upacara adat widi widana ingkang kapepet sugeng pangabekten. Para dene lajuning adicara ingkang hamungkarsa keparman Brahma ing ngarsa panjenengan sedaya badhe atur pambagyo harsut. Purna atur pambagyo harsut punang pinanganten saringgih kajengaraken saking sasana pinajang kalarapaken tuju wonten ing sasana busana kewarhangan dani toto upacara kirat ingkang susah kang pinastan kirat karidran sinambung kirat ingkang kaping kalih inggih ingkang pinastan kirat kasatria. Purna ngadani toto upacara kirat ing samangke pinanganten saripit badhe kasuraken puja hastuma. Sangyaning para tamu kakung mewah putri minangka pratandha paripurnaning kota adicara paewahan pahargyan pikalenggahan punika ing samangke mobil sampun wonten sasmita saking marang mohan jengaraken pinanganten sambit langsung dharma catur kabedha saking sasana pinajang kalarapaken tuju wonten ing saklajeng pahargyan lenging sedya amun babaken kunjuring para tamu tuwin nyanjung puji pangestu kanthi ajaran nasto. Mengatakan mengganggu rakitane kota adicara paewahan pahargyan prasaja
rikalenggahan punika. Kanthi punika katur dumateng sedaya para rawuh kakung mewah budi. Kasuwun kanthi ilo gawaning Madaya keparengahan jenengi ngantos dumugi paripurna. Nuwun. Kakung Putri kinarya amurwani laksinane dadi kanthi sesanti pambiyaking warana kinarya sarana pambukaning swasana kanthi hamemaing hayuning sasana. Bismillahirrahmanirrahim. Gangga saking Amudo pinanganten putri sampun purna anggenyo ngabdi sarira kelas padana tuwin prasok busana kemanten kemaripun badhe rumiyin lumarang ngabdian para pingarsa panjenengan sedaya tumuju wonten ing sasana riniko parandini tindakipun nang pinanganten putri lamun Candra kang apindo sekar kang panca warna Pinarung swaraning Prabangga ingkang ababar ketawan Puspawarta kang uno ala. Kono-kono arumangan barang buri-jering sasana paewahan. Mulya kawurian kono desa anggo Prabu. Labune wonten jane putri pilihanipun nampi putri kang dumadi saking Ahayu Wandi Ati Pamuji. Pinayang injil saking sasana busana nedya kepareng manjing wonten ing sasana Budrayasa.